biyen kowe lunga palwalingku aja nganti sembrono ing luar negeri kowe sing hati-hati anak bojo mas pun ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi pura mikul kayu malang larani ati kowe mulai lung malah gowo bayi anake sapa kowe anake sapa Pak Karmin aku isin yen bisa wantonggo amo nyawang aku wis nemu nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis ra prupo piye aku rane tes kelo nyawangan nak saya gede kowe boleh lunga bayi oleh-oleh nggih gendengane sapa menika kangge panjenenganipun Bapak Karmin ngati-ati Pak Karmin lek bojone lunga aja sampe mulih nggawa bayi nggih Nun iso di ngapura kok anggonku kerja akeh panggoda ya kok sengaja negeri aku wis ngati-ati wis ora kurang pawelingku weling wulan janji ning kapriye aku mung sadermo jiwa kanthi percaya dadi wong wadon sing ratahan godho sepisan maneh mung jaluk pangapura aku sing kebak dosa monggo dumateng kadang-kadang ing sampun pikantuk sampur katuran ingkang jumeneng aku wis kliru jaluk pangapura kabeh iki ora tak sengaja sapestine yen to Kang Mas gelo ra kena dipercaya dadi wong
Tak lilani biyen kowe lunga pawalingku kowe aja sembrono ning luar negeri kowe sing ati-ati anak bojo ning omah nganteni nggonku nunggu nganteni balimu tak rewangi pura dithik waktu mulai lunga ning ngarani ati endakane ora nggawa rejeki anake sapa kowe anake sapa aku isen yen pisawang tangga oh gaban samono omah gedhek Mas Pur iki wis rapopo piye aku ra netes kelo saya gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh opo kowe anake sapa aku isih yen disawang tangga emoh nyawang aku wis nampa kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis raprobo piye aku ra neteske elo nyawan anak saya gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh berarti zaman biyen adikku kok gawe lor malah teko tapi mumpung ono lambe ya golame kabeh kayatane ning arep kowe tresno
golek ganti. Ya wong tukang balok iki tok gerong iki suarane jan bubrah. Mboten napa-napa, betul.